sing jenenge salat, sedurunge salat ana adzan, adzan pun ora kena dikreasi. Kreasi kena tapi pakai nada-nada sing sae. Arep model Istiqlal monggo, arep model Mekah Madinah silakan adzan, sing penting aja digawe dangdut. Temenan, adzan arep model Istiqlal silakan. Arep model TVRI monggo, arep model Mekah Madinah monggo, model Cinyawang monggo. Adzan sing penting aja digawe dangdut. Adzan ge panggilan kon pada salat, kon pada mangkat jamaah, kon pada teka maring masjid. Ayya ala salat. Aja digawe dangdut. Ayya ala salat. Ayya ala salat. Mulane berkutara orata yang bahasa kue simbol sing jenenge adan, sing jenenge sholat aja dikreasi manut syariate Kanjeng Nabi. Mulane sholawat monggo kreasi sing cara Jawa-Jawa. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ono ing Mekah dinane Senin 12 mulut tahun gajah. Berapa? Sing penting jawane arep model dangdut ora masalah, selawat model dangdut ndak masalah. Ya Rasulullah salamun alaik taroret taroret. Ya Rabbi ajani wadaraji adbatayaji rantal alami ya uilal ju tiwal darami ya uilal ju ya uilal ju tiwal garami duai senangnya pengantin. Tapi nek sholat aja wani-wani dikreasi. Mulane berkutara digambar norata yang basak mergane apa sing jenenge sholat, sing jenenge adzan aja dikreasi sembahyang manut syariate Kanjeng Nabi. Mulane sholat ya kudu mesti bahasa Arab, ngiblate pada-pada walaupun jenengan wong Cinyawang, walaupun nyong wong Karang Rena, tapi yang sembahyang madhep pada arah yang sama, madhep Ka'bah kiblat. Mulane nopo bahasa wong sembahyang ora kena dirubah. Beda nyong wong Jawa takbir karo bahasa Jawa ora. Allahu Akbar ya Allahu Akbar, sembahyang Allahu Akbar. Jal nek wong Cinyawang karo bahasa Cinyawang, Allah gede banget sumpah ya. Berarti sing Madura karo Madura, nek Sunda-Sunda ora dadi. Mulane perkutaro ora teng basa dilambangkan bahwa sembahyang ya kudu manut karo Kanjeng Rasul, kudu manut cara Kanjeng Nabi, ora kena diowahi, ora kena dirubah. Lare sing saleh-saleh ngati-ati. Pangapunten. Dadi wong tua kuwe ora gampang. Ora kur mikiri wetenge bocah tok. Ora kur mikiri sangune bocah tok. Tanggung jawab wong tua pada anaknya hati-hati. Mantaro gawalatu jahil kullu dhambun amilahu alaihi. Mantaro gawalatu jahil ketika wong tua sedak ninggalna anak nang dunya pating keleleran blas orang ngerti agama. Jahil kowe artine bodoh. Bahasa Arab napa bahasa Inggris bodoh kowe ndegoblok. Ndegoblok. Mantaro gawalatu jahil ketika wong tua seda ninggalna anak nang alam dunia dalam keadaan jahil, keadaan bodoh, babar blas orang ngerti Quran, babar blas orang ngerti agama. Monggo wong tua ngapunten Bu, dadi wong tua ora gampang. Min haqqil walati 'alal walidi salah satu nasihat telung perkara tugase wong tadi antaranya adalah ayu 'allimahu alkitab. Mulane pangapunten ayu 'allimahu alkitab maknane mulang na Quran maring anak adalah kewajibane wong tua. Eman-eman temen nek ana wong tua ora gelem mulang Quran maring anak walaupun mung sekedar surah Al-Fatihah.
wajib nek cara kula. Wajib wong tua mulang Quran Fatihah maring anak. Kenapa komune niku matur kok kaya-kaya wajib mergane apa? Mengko bocah ketika diwari Fatihah apik, Fatihah mantep, mengko bocah bakal maca Fatihah dalam satu hari semalam sing wajib 17 kali. Ketika bocah nglakoni salat fardu, maca Fatihah bocah subuh pindho. Maca Fatihah bocah duhur ping 4. Maca Fatihah bocah ngasar ping 4. Maghrib ping 3. Maca Fatihah bocah isya ping 4. Besok bocah balik bakal nglakoni syarat Islam, salat dilakoni, bocah bakal le nopo, bakal le maca Fatihah sing diajarkan ibu bapak maring bocah diwaca. Walaupun wong tua sedo, bocah sing lakoni sembahyang Fatihah sing diwaca, wong sing sedo niki bapak ingkang sampun bapak ibu wong tua sing sedo esi oli kiriman ganjaran kang alam dunya barokah ilmu ne manfaat dilakoni karo anak keturu. Nah nek mulane kula matur eman-eman temen nek wong tua ora gelem mulang Quran maring anak, kelangan ganjaran sing bakale tetep gutul maring alam kubur. Minimal marai surah Al-Fatihah. Allahumma mantaro gawalatu jahil kullu dhambun amilahu alaihi. Ketika wong tua sedo ninggal ke anake nang donya dalam keadaan bodoh orang ngerti agama, mongko besok dosane anake bakal ditanggung kelawan wong tuane. Naudzubillahi min dauni dauni unaji habibi wala tuluni fa'adli haram wala ta'tuluni fa'adli haram. Da'uni da'uni unaji habibi wala ta'tuluni wala ta'duluni fa'adli haram. Ta'allam bukaya wa nuhya amam. Ta'allam bukaya wa nuhya amam wa habibi wala ta'adli haram wala ta'duluni fa'adli haram. Da'uni da'uni unaji habibi wala tuluni fa'adli haram wala ta'duluni fa'adli haram. Mulane wong tua pangapunten banget ing penting didik anak ben saleh kelawan salihah. Idza mata banu adam ingkot amalu illa min thalathin sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lah. Besok wong tua nang alam kubur, wong nek wis mati dipendem nang kuburan, masa nang pasar ya, nang kuburan. Wong tua kula jenengan benjang bakal mati, wong nek mati ora teyeng salat.
wis ora te yang puasa, wis ora te yang lakoni kaya niki acara pengaji, ngajian. Mulane wong nek mati mung bisane ngenteni ganjaran punjungan kang alam dunya, sekang telung dalan, sekang telung kendaraan. Siji sedekotin jariyah. Mulane sedekah jariyah. Mulane kula nganggo teken bukan berarti nyong ora ta yang laku ora. Pake teken diparingi karo piyai Wonogiri. Kula diaturi kaya niki Gus, nyong ora ta ngawe apa-apa karo jeneng. Pripun, Pak? Nyong kurang awe teken nggo jenengan. Teken lho kersane napa sing jenenge teken kowe nggo mlaku. Kula ngertos jenengan ngajine ora mung nang Cinyawang. Cinyawang dalane alus. Kula nek ngaji teng Klaces, teng Kampung Laut, munggah gunung maring Pekalongan, maring Kewatu Kumpul Pemalang, maring Malang, maring Kota Batu dhuwur ngriku adoh dalane angel. Kaya kali sat lah gampangane. Nggih mulane kula jare kon men ora pelarak-pelarak omongan jare gue. Ora pelarak-pelarak nggo teken niku bukan apa-apa, kula titip siji nomor loro. Senajan kula ngesuk Gus mumpun mati insyaallah kula cekelan sedekotin jariyah. Selama ngateken tinggung ngaji jenengan, oh kula sampun sedo. Selama kiye wis dicekel jenengan ngaji jenengan, nyong esoli ganjaran kaya dene wong sing padha mangkat ngaji. Kaya niku oh nggih wong titipan tek tampa, tapi pengene kudu teken tok kaya wong diwae ngenyang.